satu tes. Jadi mungkin naik kene apa naik kono? Yo, suka kasih tahu. Cek 1 2 2 1 2 2 cek 3 cek testing ayo mulai jangan tes penting testing mari Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, syukurillah, la haula wa la quwwata illa billah. Sabya mungkin sepuh sumawa sepuh dan orang Bapak Ibu pemirsa rakyat dan kami tahu rasa kerasa dan Gusti Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yun saya ulang ke rumah ibu bapak ibu sampai kesetubuh salah lagi. Kulo kira akan lingkungan kejomblo sebagai sokong pakai segala itu dulu cepo. Orang yang bikin pakai orang tua itu dulu saudara masih Allah karena alhamdulillah. Jadi menolong sudah kandang dan itu sampai karena pulau sekaparin nanti yo aku jujur bahwa sekarang saya mau mengajar betul betul kalau situ tinggi dan sedang diganti kongsi paksa sakit ngerti suasana mintoko sedang ia sambil dapat terus suko kali panggung jualnya kajian aktifun bawoyo aku larasati sinar jodoh bagus pansel kabar akhirnya udah mulai kajian ngeraku jiwa manjang yusko insya Allah dan akan lalu bersorak tunjuk Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Eka syafaatipun insya Allah sakit kita kami ing dunia untuk kawan tepat jilid jauh dunia. Amin ya rabbal alamin. Ibu bapak yang ada hormati, libra sak kebeting adicono, bagi istilah sono. Karena kita dicoreka kerjaan kita semua jelas seperti tidak nanti ingat itu pernah yang dicorek panggung makin dari titik rasional gabung tangga sakti saya menjadi itu bapak ini disulai sono jejer di para santi pakul para selalu para santi karena jika ketujuh
ketika saya menjadi bapak di Yoko ketambahan Adicoro Timo kasarnya menjadi pun bapak Yaji Harjito ketambahan Adicoro tiga bulan kerajaan Adicoro mencari paramporo berhubung Cono saking Sono Busono Yesoro kakek Aluju dan Bali Budoyo Kanggo suami dalam Jaya Wonto Ekan Munglepuna Nangkaiso Mungkak Gede Tebung Gido Murani Adicoro Kanggan Endo Mangke Ketampen Adicoro Terbalik Juget Tanjung Eka Bagian Rodoyo Mobalyo Agung Larasati Ibu Bapak Eka Jadoro Mati Bapak kami mengatakan hubungannya sebagai nama Kocar Kandian dari satu perpulau Imiko Pak Buko Tukutan Kulatoraki Berjasa Tempur Dua terjadi pun Bapak Diuji Surasono Jujur Minoko Pakasari Kerapitan Larasati Kocar Kandian Dua Kulatoraki Saat Kapipo Turko Bismillah, Alhamdulillah, wa syukurillah, wa nikmatillah, la haula wala quwwata illa billah. Rabbi sholli sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli amalati. Amin amin pasang kalimat apik. Sila beto ing ira dini Dumawau ing kalaktawan Mugi minebeno saking tolak sarep Minebeno saking situ dengganing sangguang moro tawoso Nuwun kula nuwun kangge nyebut asmaning Gusti Gusti Allah ingkang maha mirah maha asih sedaya mudah-mudahan kula ngaturaken pamangga wanara rahasia ing sami kala tuhuri pame gedunga tinebena saking sawining sesengguh tiyang panendu para sesepuh, mini sepuh, adi sepuh, ingkang sampun para ing pamawas serta wekdal ing pitutur, ingkang pantesan nampi sagunging sekakan pakurmatan saha para pilengga sedaya. Ingkang kawula hormati Bapak Lurah sekalian Darmo, Bapak Ketua FMK Kelurahan Beruk ingkang mewakili ingkang bagya mulya Bapak Ibu undangan ingkang sami rawuh saha sedaya para lenggah ingkang dipun rahmati Allah Subhanahu wa taala kepara mantur ingkang sedhidhak langkung monggo sesarengan munjuaken rasa syukur dumateng Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun maringi kathah kenikmatan dumateng kita sedaya saengga kita saged ngrawuhi acara uya-uya
sehat walafiat boten wonten alangan setunggal menapa kabeh kalipun pramila panjenengan sami kaluran wau ing dinten punika kasuwun donga pangestu wilujeng anggenipun para kadang karawitan Larasati gadah hajat wilujengan menteri wiyosanipun Ibu Dewi Faisal lan tangga warsa karawitan Larasati ingkang kaping 3 kanthi panajab mugi tansah dipun paringi kawilujengan katentreman kabanggas warasan rejeki ingkang barokah manggasa gegetoan tumuju dumateng pagesangan ingkang hayam jenjem permanen nirbaya nir ing wikara bagya stari lan mulya salawasih mugi karawitan Larasati anggenipun babar budaya tansah ngrembaka kaluka sak nuswantara ujug donga kangge madya dinten wiyosanipun Ibu Dewi Faisal saha tanggap warsa karawitan Larasati badhe dipun ikhlaraken dening Bapak Rudi Haryono dipun sumanggahaken. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wa syukurillah, la ilaha illallah. Ingkang kehormatan panjenenganipun Bapak Lurah, Bapak Agus Darasa Ibu. Ingkang kehormatan panjenengan Bapak Renuji ingkang kawula kathah dados pangarsaning karawitan Karangreja Larasati. Boten katang umpen dumateng para paraga jeneng kerawatan Karangreja Larasati, Bapak Ibu ingkang boten kula sebat setunggal ingkang sinuba ing suku Basuki. Saderengipun kula matur enggal dengan menika ngingeti kita menika manungsa limrah titah sawantah ingkang pinurba lan kawasesa dening Gusti Kang Agung. Mila ing wekdal menika sumangga kula dherekaken manungku puja syukur ing ngarsanipun Gusti Kang Agung dene menapa ing wekdal menika kula lan panjenengan saged tempal manunggal sapalenggan wonten area gamelan kula lan beru kanthi winengkuing suku Basuki lan kabagyan. Kanthi anyepuri nikmatipun mugi-mugi Allah Subhanahu wa taala tansah paring nikmat ingkang saking pun dumateng kita sami. Allahumma amin. Salawat salam kunjuk ngasih junjungan Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang sampun paring pinter-pinter kedadah lan tuntunan dumateng kita sedaya dumateng margi kang sae margi kang laras inggih agama Islam lan kita tansah ngalap sapatipun ing gunjang yaumul kiamat. Allahumma amin. Para bapak, para ibu
kepareng kawulungan kerarakan menapa kang dados niatipun kadatipun para paraga karawitan Karamidhan Larasati. Kanthi pepayung budi rahayu saha mujudaken rasa syukur dumateng Gusti Kang Maha Esa ingkang ambabar kanugrahan maujud manunggaling cipta rasa budi lan karsa. Inggih mugi-mugi tansah nglebana dumateng kawula sasi niki pun dumateng para kadang Karawitan Larasati. Amasuti wasito adi sabdaning para winasis dumugi sampun dumugi wahyaning masa kala dumawahi nugraha saking Gusti ingkang Maha Esa ingkang babar kanugrahan maujud manunggaling cipta rasa budi lan karsa inggih angeluri budaya Jawi adat widiudana ingkang sampun jeneng keretining para pejangga ingkang sampun kawruh inggih adicara wilujengan. Duh Gusti ingkang Maha Esa ingkang Maha Kuwas kepareng idipalilah dumateng para kadang Larasati anggenipun wilujengan ingkang setunggal inggih menika nglujengi ambal warsa Ibu Dewi Paisol inggih kanthi anyepipun kuwatipun kadhe pangajap nyuwun dumateng Gusti Kang Agung mugi-mugi Ibu Dewi Paisol mugi kaparingan rahayu lujeng bagas waras tanpa alangan satunggal menapa kaparingan rejeki agung lan sempulur saha barokah awet momong putra lan keluarga menjangipun dados manungsa ingkang piguna tumrapipun bebrayan lan nusul lan bangsanipun. Amin. Dene ingkang kalih pangajap saking Karawitan Larasati inggih menika wilujengan barokahan ambal warsa Karawitan Larasati ingkang kaping 3. Bilih Larasati menika lair dinten Sabtu tanggal 12 bulan November tahun 2023 Pak. Nggih, 23 Pak, 23 sampai 24 pas. Kadhe pangajap mugi-mugi para paraga Larasati menika saged angeluri budaya Jawi inggih karawitan lan mugi-mugi saged karawitan menika lestari saged ngrembaka dumateng Nusantara. Amin. Lan para anggotanipun saged guyub rukun awit guyub rukun menika patokan ingkang pertama tanda kaparingan kawujengan lan tanda kaparingan bagas kasarasan kaparingan rejeki ingkang agung lan sepuro kaparingan yuswa ingkang panjang ingkang barokah Allahumma amin. Mugi-mugi sedaya panjenengan kala wau dipun ijabahi dening Gusti Kang Agung lan sawakan kanggo pangestu wijeng saking panjenengan ingkang katuran pinarak sedayanipun. Kanthi panutup pekatur menika wonten unen-unen mbok menawi wonten pigunanipun dhateng panjenengan sami. Lali-lali dan elingno sabejo-bejaning sing lali isih bejo sing eling lan waspada. Ingkang kalih Suradira jayane kang rat sudrasta tekaping ulah Darmasuti tegesipun uwanen kagedayan menangan sajagat tanpa tanding yen tindake nalisih saka anggering bebener bakal lebur dening tindak utama. Dene ingkang ketiga yen sira kepengin dadi wong kajen mula singkirana watak iren dakwen dengki srei jahe metakil kias kibir jobrio sapa sira sapa ingsun adigong adiguna. Dene ingkang kesawan
Monggo sesarengan memayu hayuning keluarga, memayu hayuning cacomo, memayu hayuning praja, memayu hayuning bawala. Mekaten ingkang saged kula taraken kawula manah muslimbah menawi wonten klintu lepatipun ingkang kula atur kawula nyuwun lenggah bareng sampun sami billahi taufiq wal hidayah wa billahi inayah ihdinas siratal mustaqim. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dungo kasalira pun Bapak Yai Haji Hardiko. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, la haula wala quwwata illa billah. Monggo Bapak Ibu hadirin kang kula hormati, kita bertemu dengan Allah Subhanahu wa taala. Mugi-mugi kajati kalih perkara wau ibu menika biasa kula dhewe lan ulang tahunnya kala sakti lalu selanjutnya berkata ibu sebagai Allah Subhanahu wa taala. Al-Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى سيدنا محمد والحمد لله رب العالمين حمدا شكيرا حمدا نعيما حمدا كثيرا مزيدا يا ربنا الحمد كما ينبغي لجلاله وجهك وعظيم اللهم إنا نسألك رحمة الدين وعافية في الجسد وزيادة في العلم وبركة في الرزق وتوبة قبل الموت ورحمة عند الموت ومغفرة عند الموت اللهم هدنا لنا في سكرة الموت ولتكلمنا وارتقى بسلامة ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب اللهم إنا ذكرك وشكرك وحسن عبادتك اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عني رب اغفر لي ذنوبي ولوالدي وارحمهما كما ربياني صغيرا رب اغفر لي ذنوبي ولوالدي وارحمهما كما ربياني صغيرا رب اغفر لي ذنوبي ولوالدي وارحمهما كما ربياني صغيرا اللهم بارك لنا في رجب وسعنا وبارك لنا رمضان اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وقنا جنة النار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Sumangga ingkang nampi jejebahan tumunten sari gogati sabata ini lirani adicara kasangkul karampit kasangkit kapomo kancana dening para panitia. Monggo. Niang seswa matur marang Risana Ayogi. Sinarku para sekalian Ibu Dewi nilainya dicorot 3 bisa dikepake ya Pak Bujangnya apa Pak Bujangnya ya Bujangnya jadi orang itu berkata wis ini teknologi apa nih Ibu Bapak sing kudu kenceng niku atine karepe ewon dhewe kang karep niku wae tuju bareng Sang Gusti ingkang kuwasa ing sajroning menika saya kesele rangkaian benang sing diarani kembang setaman kembang setaman kuwi gunane kanggo nyambung tuwuh kirang tuwuh dulanke yo Pak iki tak dulan ora tak dulan coba jarene nek kau bagi yo ora enak ya diobake titik wah iya aja banyak-banyak ngendikane Mbak Bisa iki ketok gagal nomor skuter hati-hati nek yo setir opo to iki jarene iki lek obral yo banter-banter kuwatir anak iki oh alah iya kembang setaman nyambung kirang tuwuh-tuwuhan negosiasi waktu antara bapakan dan ibu Wawan yo kawujudan Jabal Bayu Paisal lan Bu Dewi muga-muga sarana kasilan kasambung digali seger bunder bakas paras Rahayu Slamet anane mung karo Rahayu Slamet yo dipun lebihake sakit-sakit lan rau sakit susah sing ana kok kali Slamet dhewe Mas Paisal lan Ibu Paisal seger bunder iso selamat barokah dunya barokah akhirat monggo para sepuh balasan para kene sepuh menika mirsani adicara caos jeneng abang saking dipun pangarsinipun
Larasati dumateng sesepuh Karangwerda lan Larasati. Kadine Laksono monggo. Jenenge Abang Putih, jeneng sing polo. Apa jeneng pemilik? Oh, Sangkala Muhammad. Nyuwun tolak bintiko sepolo saking kesodaran Gusti Allah. Balak sing dhuwur dilawak cilabel dene kasane Gusti Allah, sing dijawab kok jenenge temomo, sing temomo ilang malane. Kosok baline malah tansah muntut ora bahagia mulya bagas sarase baroyo aku Larasati. Amin ya rabbal alamin. Ya, Larasati nyawiji satu hati meskipun berbeda tapi satu dalam visi dan misi. Nah, begitu. Kalau dia saya dimaksud ini mau iya. Ini kok ada iler kuwi kaya iler kuwi tepas lho. Jadi kaya dikepeti kaya diiringi dening Gusti Allah. Muga-muga iso bangkit, iso waras, iso ilir kaya mari sebab ditanggung dosa ilir iki yo. Ya, ini kuwi kadang mari tegese menungso sing ora jarak bisa ledakake rukun Islam sing perkara kanggo masuk dodok ira. Dodok kuwi bener tegese agama. Agamane ben bisa apik mungkul kang bae. Habul minallah, habul minanas, habul minalam. Ya, kalau pun awal sudah mulai menjadi tiga. Thank you.